Aku CEOTI PS World Exchange. Sampeyan nonton duit recehan tips pertambangan dunia kanti gratis, kanti luwih soko 500 anggota anyar gabung saben dino lan platform kasebut kanti cepet berkembang. Iki mujijat, opo kowe pertiyoyo marang Gusti Allah. Yen ngono, video dino iki minongko pesen soko Gusti supaya sampeyan sugih. Uripku sadurunge ya iku Abraham. Aku prediksi kabeh acara utama sing kedadeyan ing jagat iki. Aku nyebar pesen Gusti Allah marang jagat saben dino sing bisa nggawe sampeyan sugih. Apa sampeyan pengen dadi sugih? Langganan kulo. Saiki aku dadi pakar finansial CEO Tips Platform lan CEO Tips Koin Foundation. Nanging uripku sadurunge ya iku Abraham. Aku nyebar kawruh marang donya liwat wahyu saka Gusti Allah. Denominator umum saka kabeh dewa ing donya ya iku katresnan. Ora ana informasi kontak kanggo scam Koin Foundation. Kabeh informasiku diumumake ing kabeh SNS lan YouTube. Kowe untung banget. Ing perayaan peluncuran TIPS Exchange Bali sing dikarepake yaiku 1000%. Target punika koin dia. Dia koin disambung karo koin TIPS World Exchange dhewe. Iki minangka strategi merek kanggo nawakake koin dia kanthi rego paling murah kanggo ngrayakake peluncuran TIPS World Exchange. Iku strategi marketing kanggo promosi tips World Exchange kanthi prediksi ngasilake minimal 1000%. TIPS Exchange bakal berkembang secara signifikan koyo Binance. Keuntungan operasi biaya dagang TIPS World Exchange yaiku nilai masa depan TIPS COIN. Tuku akeh berlian sabiso. Kasugihan sampeyan bakal mundak 10 kaping. Apa kabar Bitcoin paling anyar dino iki? Uripku sadurunge ya iku Abraham. Aku lair ing Korea. Aku nyebar warta Bitcoin lan pesen Gusti Allah saben dino lan gawe sampeyan sugih ing saindenging jagat. Kahanan pasar Bitcoin saya bakal pas. Iku pasar bull Bitcoin. Iki minangka analisis Bitcoin kaping 17 dino iki. Prediksiku bakal mundak saka suwidak siji dolar dadi 6 dolar 70 sen ora tau salah. Bakal tekan 70 dolar ing sawetara dino 20 Juli. Lan ramalanku bakal mundak dadi suwidak 9 dolar 777 banjur tiba persis. Dino iki, 3 Agustus bakal dadi suwidak 3 dolar 40 sen lan dino iki lan sesuk bakal mudun dadi persis 58 dolar 30 sen lan bakal munggah saka 58.300 dolar. Jawa 1994, Abraham ngongkon wong sing pertiyoyo marang aku. Iku pasar sapi. Saiki, lakonana koyo sing dakanda ake. Iki pesen soko Gusti Allah marang kowe soko Gusti Allah sing kowe pracoyo marang. Yen sampeyan langganan lan lumokake tembungu, sampeyan bisa dadi sugih tanpa kuatir babagan duit. Aku lair minangka Korea lan nyebar pesen katresnan lan rasa seneng liwat wahyu saka Gusti Allah kanggo saben wong aku ketemu. Jeneng Koreaku Caguan Seong. Apa kowe pertiyoyo marang Gusti Allah? Apa sampeyan pracaya marang Gusti Allah, Yesus, Allah, Buddha utawa Sakyamuni? Denominator umum kabeh dewa ing donya ya iku katresnan. Aku pakar finansial. Aku wis ketemu Buddha, Yesus, lan Gusti Allah ing mimpi kanggo 20 taun kepungkur. Saben dino, aku nyediakake daharan gratis kanggo 500 wong sing keluwen liwat wahyu saka Gusti Allah lan swarga.
Cerita impenku lan cerita mangan gratis wis dadi serial ing babagan 300 novel ing YouTube. Aku dibaptis ing Vatikan ing Roma ing ngimpi, lan aku krungu akeh swara saka swarga. Aku krungu swarane Gusti Allah ing swarga luwih saka 20 kaping, lan weruh duit receh wet 100 yuta won ing itungan donya. Aku weruh Buddha lan Sakyamuni ing swarga 20 taun kepungkur. Lan wiwit ngimpi bab Gusti Allah 15 taun kepungkur. Aku minat dia koin free kanggo Korea kanggo 10 taun. Lan mengko nandur modal kasugihan pribadi kanggo nggawe platform tip kanggo wong ing saindenging donya sing keluwen lan turu ing lurung-lurung tanpa malah siji dolar dino. Dia koin ditambang gratis dening wong Korea, banjur digabung karo TipsCoin lan diganti dadi merek global lan kadaftar minangka TipsCoin. Wong ing saindenging donya main TipsCoin for free. Nanging, iku duit receh terkenal sing Korea main kanggo $200 sasi. Apa sampeyan ngerti kenapa CEO Tips Dia Koin Foundation mung turu 4 jam saben dino lan ngirim warta menyang jagat? Alasan CEO yayasan lenggah ing kursi suwene 20 jam saben dino lan ngirim kabar menyang jagat iki amarga ikhlas. Yen sampeyan ngiklanake lan ngedol, iku duit receh penipuan. Nanging duit recehan nyoto bersenjata karo ketulusan lan kejujuran saka pemilik sing ngetokake sekuritas. Investor sing cerdas lan wicaksana ngerti iki. Wis 30 dino wiwit kabar babagan TIPS nyebar ing saindenging jagat 1 Juli 2024. Wong ing saindenging jagat wis tuku 78.000 saham sing regane 0.0001 dolar. Lan 13.300.000 saham sing isih ana bakal ilang. Kesempatan kanggo tuku kanthi rego sing paling murah bakal ilang. Ketemu aku iku pesen saka Gusti Allah. Kita minangka kulawarga ing urip kepungkur. Exchange Dia Koin ya iku di Givinex. Wiwit listing,
wis mundak seyuto 200.000% saka 0 dolar 01 kanggo 80 dolar lan saiki ing rego paling 0 dolar 0001 opo yen ngilangi rego paling dhuwur ing analisis teknis. Soko 100 dolar nganti 80 yuto dolar sampeyan minangka pahlawan ajaib. Mimpi mukjizat. TIPS platform Koin dia wis dibalekake kanti tuku 99% sirkulasi soko yayasan kasebut. Volume dagang sing ora diklumpukake mung 1% soko total volume dagang. Yayasan kasebut wis tuku kabeh 99% sirkulasi lan menehi sampeyan kesempatan dadi sugih. 0 dolar ewu siji minangka rego paling murah sing ora bisa mudhun maneh. Tuku Koin dia kanthi rego paling murah ing ijo-ijo lan digivinex. Yen pancene pengin sugih elingga ceritaku. Pisanan nimbang Koin dia. Sing mung 1% saka sirkulasi minangka rego paling murah lan ngimpi tips mongso. Aku bakal pitutur marang kowe carane kanggo terus akeh duit recehan. Sampeyan bisa nahan akeh duit recehan TIPS kanti tuku jumlah duit dia kanti rego sing murah lan ijo-ijolan karo duit recehan TIPS. Platform TIPS digawe kanggo mbangun jaringan sosial SNS global kanggo mbantu kabeh wong miskin ing Asia Tenggara sing keluwen lan ora bisa mangan sanajan siji dolar saben dino. Nalika internet digawe, operator platform eksploitasi tenaga kerja sampeyan lan ora menehi duit. Word platform web telu sing ngasilake badi kanggo kontributor platform wis teko. TIPS web telu kom ngupayakake etika perusahaan sing tuwuh karo kabeh peserta ing saindenging jagat sing bantu perusahaan tuwuh. Lan kanti alami nyebarake bagian kabeh badi sing diasilake nalika perusahaan tuwuh menyang macem-macem peserta. Nilai mongso 200 yuto pelanggan Twitter sing dipikolehi dening Elon Musk yaiku 2 dolar 50 sen saben minggu. Tambang TIPS COIN ing platform TIPS saben minggu. Yen TIPS berkembang kaya Twitter. Regane siji koin TIPS sing ditambang gratis saben dino yaiku 2 dolar 50 sen. Uga, yen TIPS nggedhekake kaya tuwi, revenue iklan bakal diasilake saben dino, lan iku uga keuntungan sampeyan. Kanti revolusi teknologi, sapa wae ing donya saiki bisa nyitak mata uang ing siji platform tanpa peduli saka negara. Apa kowe pratyaya marang Gusti Allah? Jagat kang katitahake dening Gusti Allah kang kok pracaya wis teko. Platform TIPS yaiku jagat sing pengin digawe dening Gusti Allah sing sampeyan percaya. Filosofi manajemen TIPS WIB 3.com yaiku nggawe jagat ing ngendi kabeh wong ing donya bisa uwal saka lara sing disebabake dening duit dadi sugih lan urip seneng. Yen sampeyan ora duwe bitcoin, ngetokake mata uang dhewe ing tipsweb 3.com saiki. Wong sing gawe tipsweb 3.com kuwi wong Korea jenenge Jagoan Seong. Dheweke gawe tipsweb 3.com nganggo dana pribadi lan gawe jagat sing dikarepake Gusti Allah ing saindenging jagat. Dunya sing dikarepake Gusti Allah ing saindenging jagat ya iku katresnan. Katresnan bisa ngganti dunya. Dunya iki sing dikarepake wong sing bener-bener percaya marang Gusti Allah. Dheweke gawe siji-sijine cara kanggo uwal saka belenggu kemiskinan. Tipsweb 3.com netrapake aturan sing adil lan adil kanggo kabeh wong ing dunya. Iki menehi kesempatan sing padha kanggo wong sugih lan wong miskin.
Saiki sampeyan bisa dadi sugih ing donya blockchain. TechSwap 3.com ing mangsa ngarep yen nilai perusahaan mundhak kanthi katresnan lan dukungan saka kabeh wong ing donya, kayata Twitter, Instagram, Telegram, lan Facebook. Sampeyan bisa urip tanpa kuwatir babagan duit. Siapke donya anyar ing TechSwap 3.com. Nyetak duit nganggo ponsel, gawe duitmu. TechSwap 3.com minangka perusahaan sing digawe dening Abraham Allah sing menehi bati kanggo pangguna. Nyebarake katresnan, kuwi kersane Gusti Allah, dadi sugih.